lintang kang sumunar hanyekseni beksan para putri lumampah kanthi berkah ing Gusti tumrap tapak kang lestari Setyo Putri Lestari Senindolah saking tlatah Purwodadi kabudayan mugi dadosa hiburan kagem tamu sekalian dolala putri kang asli saking tlatah Purwodadi Setyo Putri Lestari kagem panjenengan sami Purworejo Setyo Putri Lestari Namdua Audio Sound System Baya Purworejo ayo tak jameh lu aku mlaku neng Purworejo Purworejo Dik sakulon ayo Jakarta kuthane resik atur akeh tempat wisata Kutha Purworejo Dik akeh sing kondang nang kono yen sliramu melu dijamin ora kuciwa ya jogete Mas Dar paling
gedhe sadonya ya ning endi wae Mas tempate pariwisata kuasa pelawan pantai ketawang tekan jati malang ya ning jati kota lemas layane sing terkenal ning bakeli mengko tak tuko keduren apa bener Mas bentuke kondang kaloku bentuk Purworejo sing paling gedhe sadonya ning endi Om Antok wae, BS. Mas, tempate pariwisata kuasa pelawan pantai ketawang tekan jati malang ning jati kota lemas layane sing terkenal layene bakeli mengko tak tuko keduren pambukane kita minong engko bahagia minang kabang bagyo pambukane kita minong engko bahagia itu minang kabang bagyo katur sagung para rawuh ingkang minulya para rawuh kang minulya miwasung pujastawa pasukira harjo Sestawa pasekira harjo miwasung pujastawa pasukira harjo Sestawa pasekira harjo mugi
Gelap kelip lampu di kapal, gelap kelip lampu di kapal, kapal goyang turun sekoci, kapal goyang turun sekoci. Hari kita belajar, hari kita belajar untuk bekal di hari nanti, untuk bekal di hari nanti. Hari ini berekreasi, hari ini berekreasi, nonton dolala putri, nonton dolala putri. Jalan-jalan di simpang lima, jalan-jalan di simpang lima, simpang lima kota Semarang, simpang lima kota Semarang. Mari tuan kita gembira, mari tuan kita gembira, kita berjoget bersama-sama, kita berjoget bersama-sama. Gelap kelip lampu di kapal, gelap kelip lampu di kapal, kapal goyang turun sekoci, kapal goyang turun sekoci. Hari kita belajar, hari kita belajar untuk bekal di hari nanti, untuk bekal di hari nanti. Saya ingin numpang bicara, saya ingin numpang bicara pada tuan-tuan semua, pada tuan-tuan semua.
tekendone anggambar sarwa sahabat sinau kawruh kang anyar kurang mepet.
Lestari Purwodadi Turonggo Aji Kusumo Sekar Lestari ngaturaken agungipun panuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.